nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar tukunen kowe cedes iki meneng wae Pak nek payu larang kekke Pak ora apa-apa ya ya Tra ya Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke nggo ora apa mati kowe malah bener lho Pak mangane kowe urip perkoso to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Adalah. Gawe kaget. Ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok. Enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Ya Kakek Semar ndak tampa. Ngaturke bekti karo aku tibus padha-padha. Pamujiku katur ya nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manah. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Yo Kiai Semar Slamet Prabaku. Aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawawahi adat. Kula niki mung batur, kula niki mung Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengke kula kuwalat. Ora Kiai. Sembahku tampanono. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng Den. Yo Kiai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar. Nggih, kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh. Ngaturna bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa reng. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Nala Gareng pangestuku tampanana. Nun nggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun nggih. Ayo Tru, urut. Ya. Ndara Antasena bekti kula, ya Tru tak tampa. Pangestuku ya Tru, nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya Tru tak tampa. Pangestuku tampanono. Ndara Antarja bekti kula nggih Den, ya Tru tak tampa. Pangestuku tampanono. Nggih. Ya Gong. Sing ngarep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula kunjung nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah. Katun sumringah raimu calon dadi duta. Oh iya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Iya. Bekti kula nggih Den. Ya, tok Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun nggih sangat anggen kawula mlindadosaken jimat paripe. Karada bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula mindu mundi apa mundi wale mundi ndadosaken jimat sing mburi aja mboten Antarja kuwi ora apal ndarane kok ora apal to ora tau kepethuk ora tau ngekeki apa-apa barang Ndara Antarja kae mbarepe Ndara Werkudara walah mbarepe Ndara Werkudara to heeh Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing duwe kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den matur nuwun. Dene sampeyan ponuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepunden menika
raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegede nempyak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran ki luwih berharga tinimbangane dana Prabeya. Welo. Ora nggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awake dhewe kudu wani geteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lapa dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya. Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng. Kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya. Mula awak dhewe kudu wani ndandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi. Mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora. Mboko sithik. Yo kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biyuk. Nek terus laris biyuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik. Nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ngladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru. Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya, ha iya. Ah, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadiwasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku saguh, ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi, tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu. Kyai Semar. Sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pinaringaning kawidadaning ing sami kula prapaku.
adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayataka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bekti kula kunjung nggih, Den. Ndara tiyang agung. Ya nulung garing katombo pangestu Tamarana. Lan inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong belum tak tampa pangestu Tamarana. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu Tamarana, Bagong. Ini sangat kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku nek omong cepet banget ya. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon nih. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan. Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dagak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saling usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana winasisiwa sugata miyang pulanipun supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik ning tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semono wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi sarana sari narite sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula kok. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersane Kakang Nayataka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waliyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton ndika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungsa, dadi mustikaning titah.
Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara ati aku tak matur marang saniki Kyai Nayantaka. Nggih, Mangendika mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ing tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu isa mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampe saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar, kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kowe sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atagon ning Mandura arep tanggo tambal. Bosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal kowe lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapi. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa endi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk, Pak? Ora. Aku jenenge duduk Manangunung. Wis rasa cerewet kok ngono kok takokke ora. Golek rondo, Pak. Moh. Kok duduk Manangunung golek rondo engko nggo aku. Wis. Bales senengane. Hah? Nek Bapak digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah?
Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandra kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak nek payu larang kekke, Pak. Ora apa-apa ya. Ya Tra ya. Oh, Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke nggo. Ora apa mati kowe malah bener lho Pak mangan kowe. Ora perkosa to, Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa kuwi duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala, Alugara. Kuwi tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa bos? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti tak duduhi bentuke ya yo. Ya ya. Lah mentuk nanti kok oh, gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutu ngiwonengen. Syukur menggok ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genawe wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa aja. Woi, Brenal, ana main jajan sebentar wae. Wani arep berani ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong engko ndak kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye alon-alon? Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono wae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho Pras kok manci ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku mung lucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong entuk apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon ku sapa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Burung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Ha iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantangno Baladewa. Kowe mepalangi aku nggo
nggone mbayang Semar Batranaya aja nglakon dosa Bagong. Nang ngendi papane ana ter Katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Terus? Oke. Wisen ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Katidayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong, ora, ning kowe minggat to. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekake tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Batranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Batranaya nggih sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan Katidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Lurah Semar Batranaya kena dayaning Lurah Semar Batranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetran gaya lumayit nenggih Sang Jaramaya. Yo ngawur to Gong saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah sapa Pak? Jaramaya. Wah Jaramaya ora. Anak bae sapa iki? Anak buahe Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Men. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa
kok ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Alah, nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge loro lho kae Gong men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Ha iya. Tak pernah ke. Joroh Maya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar.